Miat langening kalang yuwan aglar pandam muncar surem sorote tanpa dangkah sorolan pacari Jahniyah ning palaga kadi langit mambang tang pasulan upamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrap wekang sekar kadi jalada Adimas Werkudara ayo kagiat pun kakang ingkang prapta ing jero sumur kene Yai Hanoman padha arca prapta ing sumur njero tunduk kene Hanoman wih lah dalah ya jagat Dewa Bathara oh adikku adikku wong gagah wong sentosa Werkudara kok njanur gunung kadingaren siadi ngilangi marang tata krama ngowahi marang pakulinan adate yen nyebut Anoman kuwi nganggo tembung kakang kok iki mung jangkar wae Yai sumurupa sebutan kakang Anoman kuwi tumraping Werkudara Urahanana ing ora ana Werkudara kang ana yaiku Bima Suci. Bima Suci ora kuwalat ngundang sira cukup nganggo tembung Anoman. Sabab iki dadi pernatan pagurun Jala Tunda kene. Oh, iya iya. Arep si Adi malih bulus polengkae pun kakang ora bakal pangling. Antuk pamuji mudi Raharja Papakunis kala Yai. Anoman katon semangka pengawak bojro lagumu apa sira lagi nindakake wisata apa arep megur marang Bima Suci wah ladalah adikku Yai Bima Suci yen to aku megur marang si Adi ki apa kang bakal tak sesep Yai pun kakang ora maidu waktu iki si Adi bisa mbabar kawruh panunggal nanging Urahanana Werkudara kawruh panunggal kuwi dadi laranganing Dewa Bratasena lan kudu wiling menawa sira iku satriyaning praja ndak jaluk si Adi wedya marang si Kudidaning Bathara ya Di apa piyandelmu wani gelar paguron anyar luwih-luwih wani mbabar kawruh panunggal ngerti ya Di lamun urip iku pindhane kaya lajering jemparing dene piyandel dumunung eneng pati sing tumindak luput pisan kena pisan yen nganti ana keseluruhing pakarti muridmu kang ora weruh apa-apa ora weruh bakal dikatusak dosane Yai mula becik Jugara wae ya Di Jugara
ndak jaluk Siadi bali ngugemi marang sapta margamu lan sumpah perjilitmu Werkudara. Anoman banget ing panarimaku dene sira tansah ngelingke marang aku. Nanging Anoman bareng tak surasa tembungmu kuwi mau jebul ngetokke landhep dengkul pikiranmu. Lho. Kok ngono? Iya. Sira iku pandhita, muka yen ora genep nalarmu. Mongko pendhita iku sesantine cikal habu slimar. Idepe nandur pari jero. Yen Hanoman ngluputke marang aku, margake tuduhna. Oleh babar kawruh panunggal mau lupute manggon ana ngendi? Sira luput marga iku dadi laranganing dewa. Apa dasar hukum dene dewa nglarang piwulan becik diodharake? Anoman ora paedah sira madhep pendhita yen isih darbi rasa samar. Bratasena ora jeneng aku samar ya Di, nanging mung ngadhapur ngilingke menawa sira iku satriyaning praja durung wancine Siadi madhep pendhita Yai. Anoman sira kulina maca sejarah muka yen sira lali marang sejarah ing Brahmana Rama Parasuya Rama Bargawa. Muka sira lali saring Pandhitung Takanda Sang Rasiwara Bisma. Lan maneh wangune sira lali marang sejarah ing paman musuh Bali. Kae uga satriya pinandhita. Nanging Siadi ora padha karo sitok kandhake mau lho Yai. Awit kabeh kang sitok kandhake mau wis ditodrat dadi satriya pinandhita. Ana kodrat, ana wiradat. Kabeh menungsa dimenangake ing budidaya. Wong iku mung gumantung ana ketrimaning uripe. Paripasan wong papariman pisan yen kuat lakune bisa wae madhep pendhita. Wah, dalah iya jagat Dewa Bathara. Kaya tugu waja tekadmu Werkudara. Iya to Di. Yen pancen tak elingke ora keduga nampa. Dasaripun Kakang tansah ngurmati marang penemuning liyan. Kang mengkono Yai, kanggo mantepake rasaku. Apa entuk yen pun Kakang bakal pitakon marang kadang para Siadi? Arep takon apa mara kandhakna? Mbok menawa aku bisa suka wangsulan. Ngene Yai. Pun Kakang arep takon, sebab apa dene Siadi dadi pendhita wae kok milih ning Harga Kilasa kene? Uruhan Anoman. Mulane aku dadi pendhita ning Harga Kilasa. Sabab papan kene iki mengko surasa kang becik banget. Apa werdine Harga Kilasa? Harga iku gunung. Gunung iku lambange ngadeg-adeg. Dene Kilasa iku tegese ikhlas, muklis utawa suci. Ngerti ya Senggono. Wektu iki kang padha mapan ning Harga Kilasa kene wis padha nunggal tekad darbi adeg-adeg kang jejeg. Yaiku dadi papaning wong suci, wong jujur, wong sing ikhlas. Ikhlas weweh marang apa wae, utamane ngredan dandan kang tumuju marang kabecikaning umat. Sumurupa Hanoman, wong kuwi yen suci lan jujur mahanane wibawa. Yen mau wibawa ing kono kuat dadi pangarsa. Mengkono mungguh werdining jeneng Harga Kilasa. Werkudara iya. Saiki babarna pisan ya Yai. Apa to sababe dene sira gawe pasan wae kok mapan ing jero sumur Jalatundha? Apa mung butuh arep pamer dumeh sira mbangun ning jroning banyu sumur iki, Werkudara? Bima suci babar pisan adoh saka rasa umuk. Mulane aku gawe pasaman ning jero sumur Jalatundha. Sabab iki ya ana karepe kang tumuju marang pepeling. Pepeling kepiye Yai? Sumur iku papan tuk ing banyu bening. Dene jala iku dadi piranti kanggo golek iwak karepe entuk akeh.
Iya. Banjur tembung tundha. Kuwi saka tembung tinundha-tundha utawa tataran. Yen disurasa kani utuh kurang luwih mengkene mengkarepe. Mumpung ketemu karo tuing banyu kang bening sing werdine mumpung pinanggih karo titah kang lagi pinitaya nyebar piulang becik mara padha ngangsu sing saakeh-akehe kaya dene kang Anjala Mina murih aja nganti kleruh oleh ngudi kawruh mau ya kudu manut marang tatarane dhewe-dhewe mengko Anoman mungguh bisaku mangsuli pitakonmu ya jagat Dewa Bathara. Oh, iya ya Bima Suci. Keteranganmu sawetara aku bisa nampa. Ya mung kanggo mantepake rasaku meneh. Apa dikeparengake yen Anoman bakal cumandha ning kene Bima Suci? Bima Suci ora nampik milih karo sing padha kepengin mapan ana kene. Ya mung kudu dingerteni sapa wae ingkang padha manggon ana kene. Njaga rajaning pertapan iku hukume wajib Anoman. Anoman malumpat sampun prating witing Nagasari. Mulap mangandhap katingal. Begawan Bima Suci. Anoman manut marang apa kang dadi pernatane petapan Harga Kilasa kene. Mara kaki metu marang jaban sumur. Yen ana payu-payu mongko bakal gendhak sikara marang aku. Kuwi kena kanggo nodi spira ateping tikatmu Anoman. Aku njaluk pamit duga-duga dikopo ngati-ati aja kesikeri Anoman.
dan sembah niring ulun kapurba ring sang murabeng rat sahanan nikang nikanang sih ing tasih maweh buka sawegung masih ring delahan tiang kanang manguceng wong Brinjeng nayakaning rat tuteng ngarat kota mangguwa manugrahing lan sewa sukata Tanghus minuyo suwuh rep Data Pitana suwuh iku werdine sirna
rep ning swasana tentrem. Data Hangesti Pitana iku luhur sirna kang memala mahanani jagat tentrem lamun kita angesti marang luhuring budaya. Sesanti rahayu sagung dumadi rahayu kang samya makarya. Amurwani kandha sarati dongeng kuna sinung surasa nenggih minangka pambukaning carita. Duhun menika gumelaring pertapan Sokalima ing tapel wates praja Ngastina tuwin negari Pancala dumunung ing lengkeng Wukir Mahendra ing riku tuhu wonten pertapan minangka saklangkung indah sinebat ing pertapan Sokalima inggih sinebat ing pertapan Sokalima sinebat Sokalima labet ing kono katengaran Sekar Suka kang jajar 5 awasta pertapan Sokalima nenggih mengko werdi adeg-adeg gangsal perkawis ingkang utami parating ngagesang nenggih panembah pangrasa panikir pangucap tuwin pambudidaya ing laladan Sokalima ketingal pasuten kang miring kinemba gegodhongan rinengga kembang-kembang gegolongan hamoncawarni keplat wetan ana Jaten imbang kilen pesabinan iring kidul natesing Tegalan wonten ingkang manglung mangalir ngungkang jurang hanjep ing samudra dasar kinemulan kekayon kang ngrembuyung minangka pasabaning peksi gumyak mawurahan kapiyarsa pating carwit ngumbar cucuk nguceh mencok ing kono sang sewasi dinulu labet sinawung kumricik ing swara pancuran pating galep biar soroting toya grejogan Citandra kadisodya kang utah ing permadani wisma pinanggun candhi tinundha-tundha handha cendhek dhuwuring pasiten payung sirapan tinuwak reksa baliat kirancing wesi guning pinantik osi sembojem yang brahmandali ingkang wateki kalis ing prahara lesus sakgadu ing paningal hamung ketingal pariga gagelaring pasabinan datan kantun kaing Palawija ing Pategalan temah hakarila ing Rasa Mulya samirana ingkang similir weh Prabu Hayem tentrem sagung dumadi sinawu sebawaning kumbang hambar ngengeng ngisep marang maduning Sekar tetelo dadi hasil temah nang samangken swasana pertapan Sokalima kukus kumendeng angganda menyang ratus kayu cendana pratandha ing kono nyata padepaning pandha ingkang nedheng mangasrama nuyawa kinocapna ingkang jumeneng dadi tetungguling pagoning pertapan Sokalima peparep Sang Begawan Durna inggih Reksi Kumbayana ya Sang Wipra ya Sang Waradwijaya inggih Sang Baradwaja putra aja demeh kucu ing warna labet bubrah budane nganggo parandene Begawan Durna bubrah mung ingkang linangkung ora mokawana sinebat Sang Maharata ya Sang Nimpuna dasar mumpuni lepasing warastra ngembat watang sakngiling turangga tanggap tangising curiga mangsah perang Wahanarata kaloka yen to ngrakit gelaring yuda kawimbuh putus ing reh Aji Japa mantra yang Aji Jaya kawijayan pinter ngempakake guna kasantikan pangendhak ing satrum sekti miwah pangoring satrum murka eling-eling urmuhun Sang Reksi Durna siswaning Sang Rama Bargawa datana kalamun Kumbayana pinjeneng Saniskara teman jumeneng dadi guruning para satriya dasar pandhita manteng semedi sithik ing paningali sinring Sutapa wonten ing pangesti sing Subrata temah babar pekatarimah denya madhep guruning Sokalima kalebet para satriya gong darah Barata
Nenggih Pandhawa kelawan Kurawa ugi sami purita ing ngersaning Sang Ayogi. Wahada kaya mengkono. Lamun kacaritakna endahing pertapan wiwah luring Sang Waradwija. Sadel tanpa pedhote pitu sinigek kamurweng kawi. Nujari sukon manca warna tabuh ascawan cenjingi. Sang reksi kepareng miyos narupaken sanggya para siswa mapan ing madyaning bali pacarabaan. Lenggahing palengkor ingkang kaesta raras marji kundha. Asesemek babut permadani awarni pupus lembayung. Dasari nindo kembang suruh rinuk migading ketingal gebyar-gebyar yayah kilat sisiring langit. Mondo-mondo gandaning dupa garu candana. Ing mangke dupi kasli prabancana amrik mangambar gandanya Rama Sindur Kandana. Akoseng sami kang samya sumewa. Miyosing Sang Maharata kaya para inang indung ulu guntung. Usamapta sriring sarana. Sesaji miwah piranti datan keri sedewa samapta tanun ingkang kuciwa. Ugi sangganing para wasi putut santri miyang jejanggan bekamberan belabar semiyut ing rasaning Sang Mahadwija. Sedaya katingal lenggah Susilastawa wadana tumungkul yayah konjeming Bantala wigatos angentosi dawuh tibaling Sang Mawarsi. Swasana rep sidhem permanem tan wonten badhe walang salisik. Godhong tani bahangin tan lumampah. Amung kabiyarsa sabawaning Kidung Agung sabdaning Pangeran. Mijil saking swanten siswa ingkang pinyilih dasar wis pedha dhateng waosan kitab suci. Nalika semono ing madyaning sana panganti tamu wis katingal lenggah duta saking negaring Astina. Nenggih warangkaning Prabu Duryudana ngwingking saking Plasa Jenar. Raden Pati Harya Sangkri Raden Pati Harya Suman. Ya Sang Tri Gantapati Raden Swilaputra. Lenggahing Sang Mantri Muka. Kadang siniba ingkang putra ing pedanyangan inggih Risang Bambang Hasuwatama. Ya menak anggur putra. Wigatos amung nenggo dhateng timlaning Sang Marasi. Kadadak sawaning Nyai Menteri utusaning Pragawan Durna. Hamiji dhumateng Raden Pati Sengguni pinilih manjing jroning pacarabaan. Kaya lumampah Harya Sangkuni mapani pacarabaan kados Sang Persidurna. Teka mangkono ora reh ririh luruh hangarah prana. Aduring sumem caparing sepining swasana.
Leng-leng ramyane ingkang sasangka kumanyarang mangrenggorum ning puri mangkin tanpa siring halep nikang omah nguruping langit tekyang sarwa maneh tawing nyosinawung sak sekaro sinuci Ungyan sang Dewi Krepi lawan risang Kumbayana
nihan siswa umatur marang risang maha yogi Sang Wipra kadiparan karsaning yuweng Hotipati Yogya saliring warna melaraning bumi mugi hulun tedahno pandya sang wiku hanjarwi dedep tidem perbawaning ratri Sasadara wis manjer kawuryan tan kuciwa memanise menggep srinating dalu siniwaka sang hyang ning dasih aklar ning cakra winulat ngalangut prandene paksa kebegan
saking keng Taranggono kang sumewi warata tanpa selo iwa kula nuwun Kakang Prabayeng Sukalima aja kaget Kang Rayi Sumaning King Swangreswa andika Kakang Prabayeng Sukalima lole kentos kimbal monyor-monyor Adi Harya Suman pinantu rahayu prating petapan kene Adipati Harya Sengguni ya Kakang Penemban lulus Raharja sowan Kuniskala ora liwat taklim kowe muga katur handika Kakang Penembaning Sukalima. Oh iya Di. Ndak tampa kanthi bungah rasane ati ku Adipati Harya Sengguni. Kula nuwun paman Pati Sengguni. Kang putra Swatama kantun ngaturang sembah sugeng kunjuk dhateng paman Pati Harya Sengguni kawula nuwun. Iya nggih Swatama. Ndak tampa kanthi bungah rasane atiku jeneng para sumareng paman. Ditampa pangestuku ya nggih Swatama. Inggih paman Pati dat ing pamundi saengga jimat paribeh paman Harya kawula nuwun. Adi Harya Suman kena tak arane janur gunung kadengaran dene Si Adi rawuh ing Sukalima kene. Iki saka Samurbati apa Si Adi kautus anak Prabu Duryudana Di? Iya wakne gondel wale-wale apa? Sowan kumurine yen kena tak perang ana perangan triprakara. Ingkang sepisan sawetara wektu kurang nguningani marang gumlaring pertapang Sukalima. Ingkang kaping pindho aku ngaturake alam oneng. Alam tembung lawas dene ana iku kangen katur marang handika Kakang Prabayeng Sukalima. Matur nuwun Di dene Si Adi kaping marang pun Kakang Adipati Sengguni. Pancen sing jeneng Sanja Sinanjan kuwi gedhe banget pigunane kok Di. Gedhe banget paedahe Adi Suni. Kepara nyata wakni. Dene genep triwigati ing perlu. Sadurunge aku maturake akeh luwih dhisik. Ndak suwun wakni gondel Mernata Penggalihi ing pangajap aja kong Sinupangsuh. Oleh bakal napa marang aturki Kakang Penemban Sukalima. Hanjrahing Kang Puspita Warum kasriring samirana mrih sekar gadung ngas kandanya maweh raras renaning driya Mara enggak paringa dawuh dipun Kakang bakal ndatake Adipati. Kakang Penemban iya.
unjuk wuning owak ning gondel. Wektu iki sampeyan lagi nampa duka saka anak Prabu Duryudana, Kakang. Lho, mengko dhisik. Sing ora duka marang mereka kuwi njero luput apa di? Luput sampeyan awit ora bisa mujudi ngrek kesaguhanmu, Kakang Penemban. Mestine Kakang isih kalingan nalikane padha ngadhep ing ngersaning anak Prabu Duryudana Pasiwakan Ngastina. Rikala semono anak Prabu Duryudana paring dawuh saguh ngentu papaking Bratayuda Jaya binangun waton para nayaka Ngastina bisa nyuda kekuwataning Pandhawa. Sampeyan matur marang sinuwun yen kekuwatan Ngamarta kuwi mung mapan ana sira Werkudara. Dening Sang Prabu Duryudana bab patrining si Bratasena dipasrahke marang sampeyan panjenengan saguh. Waktu kuwi mbarengi Werkudara sowan marang Kakang Durna kang wigati bakal nyuwun wejangan kawruh sangkan paraning dumadi. Tumarep Kakang Durna kaya entuk dalan olehmu bakal nyidra marang Patri Si Werkudara. Ketitik jengandika saguh mejang ilmu mau, waton Werkudara bisa golek kayugung susiwing angin. Ingkang mapane ana ing pucaking gunung Reksamuka ya Gunung Candramuka. Mongko aku ngerti dhewe menawa gunung mau papan pengalapan ewadene dening Werkudara disaguhi. Bima banjur budhal jumangkah marang Gunung Candramuka. Tekan ngalas Tribasara ingkang ngemuli lenggahing Gunung Reksamuka, Werkudara kepethuk buta loro cacahe jenenge Rukmaka lan Rukmakala. Werkudara arep dipangan dening buta loro mau nanging raksasa loro mau malah mati dening tanganing si Bratasena. Sakpatining buta sekarone jebul babar Bathara Indra lan Bathara Bayu. Werkudara banjur bali sowan marang Kakang Durna. Bareng weruh Werkudara bali sampeyan kaget. Batin sampeyan mesti nggumun, lho, kok durung mati bocah iki. Wusanane kang kaping pindho Werkudara tok jaluki meneh yaiku Tirta Pritasari kang mapane ning telenging Samudra Kidul ing laladan pelabuhan Minangkalbu. Werkudara ora suwala banjur jumangkah marang segara kidul sembujuk ing pelabuhan Minangkalbu. Usana hambyur ing samudra tanpa mikir mati apa urip. Mongko wiwit jaman kuno teka sprene durung ana wong jegur-segara kok bali urip kuwi durung ana. Mula ora aneh rikala semono anakku Kurawa padha tasakuran awit rumangsa wis ilang klilipe. Ning apa kasunyatane Kakang Penemban? Murucut saka gendongan luput saha wudangan. Jebul Werkudara ora mati, malah pinanggih marang Sang Hyang Bathara Dewaruci. Dening Sang Hyang Dewaruci Werkudara diwejang sekathahing kawruh. Ngelmu wis antuk kawruh sangkan paring badi barang ki mau. Wis rampung nggone ketemu Sang Hyang Dewaruci. Werkudara ora bali marang Amarta, ora mulih marang Unggul Pawenang. Kapara dheweke jembujuk ing Harga Kelasa Tlatah Ngastina. Gawe pertapan mapan ing njero sumur jenenge Sumur Jalatundha. Werkudara madhep pendhita peparep Begawan Bima Suci nganti saiki iki. Kakang Penemban, nitik saka kuwi mau kabeh wis nuduhake menawa kesaguhanmu mau durung tuntas. Nyatane Werkudara sing jare tok angkah patinit malah kok malah jebul tok tuduhke marganing kanugrahaning si Bratasena. Mula ora aneh menawa Sinuwun Duryudana banjur duka marang jengandika Kakang Durna. Kepara anak-anakmu Kurawa padha alok. Mengko aja-aja kek wis pidak jempol ing antarane Werkudara lan Kakang Durna. Malah ana sing dakwa yen sampeyan kuwi ketoke ana praja Ngastina ning jebul rasammu kabotan tresna karo Pandhawa. Mula Kakang Penemban, iki mumpung ora ana sapa-sapa sing ana mung aku, anakmu karo sampeyan Kakang Durna. Mbok dung prasaja wae to Kakang, janjane kowe iki wonge sapa, he?
Wonge Kurawa apa wonge Pandhawa? Lho nek nitik seragame sing putih-putih ngene jane ya wong kene jane iki. Ya to, ning kok jiwamu kok ngiloni kono. Wah. Piye Pak ning gone? Abot kene apa abot Seragen? Ayo. Ana tembang 1000 kutha. Lah kok iki ning tembang kok 1000 dalang coba to. Prasaja wae to Pak ning Gondel prasaja. Mongko kurangane apa sinuwun oleh mikir nyang sampeyan. Paribasane wis dibebecik wangunanmu diseger tanduramu lah kok ngono ki piye? Apa kurang cukup Kakang Penembane? Mbok aja ngethawa ta Kakang Penemban. Aja ngethawa. Wong mang yen kewareken nyang weteng malah lara lho Pak ning Gondel. Iya to? Gek mongko Pandhawa kuwi andeng-andeng tuparaping Kurawa penggalian Kakang Penemban. Siang pantara ratri mung cipta pukulun tanoywan kaeksi mila katur kang jun domane prasasat rageng ulun kang sumembahmu gwing Padanto Prabu miwang kagungan to singsim sasat sampun prapti katonas topukulun lat tenara pati Rama dewaning sun Adipati, aku ngaturaken nuwun dene Si Adi. Wis paring mengkono sinuwun duka marang pun Kakang. Kepara Si Adi uga nimbrung ndukani marang pun Kakang matur nuwun di matur nuwun. Yen tak pikir-pikir pancen bener sadaning wong pinter kae di. Nyambut gawe sing penak mung werna loro, siji ndukani, loro maiduki jan nyamlung banget kok di. Moko yang Si Adi krasa menggalih. Kaya ngapa nggonku tansah ngistokake dawuh sinuwun. Perintah apa wae tak tindakake, nadyan to kala mangsane dawuh mau cengkah lan rasaku. Nang gandeng iki perintah ratu tak tindakake di. Adi Harya wis nekseni dhewe munggo kaya ngapa budidayaku bisane mateni si Bratasena. Nganti tak unggahake marang Gunung Gawat. Tak cegurke marang samudra. Pamrih dimene mati. Ning sebab apa kok ora mati? Lah ing kene kudune Si Adi lan sinuwun saya ngandel yen temen menungsa iku mung diwenangake budidaya utawa ikhtiar di. Bab kesempatan apa ora iki mung gumantung kelawan kang nguwasani kodrat.
Meneh apa Siadi lali? Menawa siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat pangat, lima donya ki menungsa ora ngawruhi. Kabeh kasut dari Gusti kang nyipta jagat. Adi Suni, Adi Harya Suman. Upama Siadi dipun Kakang nangis batinmu di, nangis batinmu. Sing ora nangis bae kepiye? Ngatas aku iki pendhita, ora kabar sebae mung jer kon mateni wong wae. Wis dia aja pendhita wae ya dia aja pendhita. Pendhita kuwi rekoso kok di sebab pendhita kuwi nata batin, kudu linambana sabar lawan ketekunan. Beda karo pantih, pantih kuwi nata lair. Ana ditata ora mung karyaba, turah gawa mulih kuwi patih. Lan maneh Siadi luput banget. Yen tak marang pun kakangku dikira pendhita ingkang ngembang jeneng ngembang siladan. Kuwi dudu watakku, dudu watak wong Sukalima. Aku ngrumangsani menawa uripku kuwi diayami dening Sri Duryudana. Mula sing kaya ngapa? Wis tak turunke mau ngarep, aku didhawuhi bakal tak tindakake di. Kakang Penemban, piye? Apa sabdamu kena tak ugemi? Ngendi ana pendhita kok goroh di? Ngendi ana? Lah, mengkene Kakang Penemban. Iki ana marga nggonmu bakal antuk pangapura saka sinuwun. Yaiku Kakang Penemban ndikake nerusake oleh Budidaya maten isi Bratasena. Mangko dhisik di. Yen aku kadhahan matur kuwi njur alesane apa die? Dasare apa? Wis mangsa bareng Kakang Durna. Mung dawuh saka sinuwun mau tok tindakake apa ora? Yen tok estokake ya syukur, dene yen ora tok tindakake aku mung kari matur marang Sinuwun Duryudana. Yen tok Kakang Durna ora krasa merjaya marang Si Bratasena, tegese wis kabukten yen tok Kakang Durna kuwi garis dene abot Pandhawa tinimbang Kurawa. Mengkono Kakang Penemban. Dadi atur-atur miturut manut sumarah mring Gusti. Dene Siti Myang Utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinerepan mring para abdi. Oh iya ya dia pun Kakang ora bakal jabel marang kesaguhan. Tinimbang pun Kakang kadakwa ora bukti marang ratu. Moga seksenana. Aku saguh budidaya nundung lan gedhe mati perkutara. Adipati aduh Kakang Penemban. Kakang Reksidurna trenyuh rasane atiku dupi aku midhanget marang sabdaning Kakang Durna. Tegese pancen Kakang Durna lahir batin oleh nglabi marang Kurawa. Ya mung Siadi aja nganti karo tampa lho Di. Aku matur mung saguh budidaya mung saguh budidaya lho Di. Merga tembung mesti kuwi tak singkiti kok Di. Ala apa wong kuwi nganggo tembung mbok menawa Adipati? Iya, nadyan mengkono wae. Aku semarem rasaku Kakang Penemban. Malah ayo Kakang Penemban dina iki uga tumlindak dherekake. Awit aku lan kabeh para putramu Kurawa wis padha samapta ing gati sawega ing diri sabiyantu marang Kakang Reksidurna. Lagi colawan sabda Harkang Sumewa wonten ing pacaraban
mangun gong kanduhan rimang garuyah minggah ing pasarabaan Cinandra kaya gunung kemul mendung lah mengko warnanira Sang Yaksendra saking negari Jong Biraji jejuluk Prabu Karungkala ora seksaga ngaluhur Birawa persasa sak perboto siwi gedene ning yedene wis lalu Yuswatara wis pikun ketitik rikma wis ngembang mlanding brodol kaliarang kading waja ompong netra sinambet kaca tingal labet wis datan permana pandulune wedana pucet napas sisaning kemis yen lumampah tinowak teken sedelo-sedelo lereng sabab watu ing gigil sedalan dan mung sesambat njaluk mati busana wis datan tinata makutha miring datan rinasa Praba ucul taline sabuke kendhuk epek ing lewer ngagem keris kewalik ora digagas kapuh penting gedodor ora digawe sabab ewadene yen weruh noni jebul isih kober noleh Sawang sang penemban Cinandra kadya gandra ingkang kamanungsan palugon laguning lekas lukita linuding kidung kadung kader ngamomong mangun manah rahayu Kelambe mawa limut kalamatan jroning alam kanyut saknyatane iku kanyatan kaki dene yen tanemu sayektine tan bisa momoro